Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Sik sabar Om. Ora sampe naik dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, nah sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Darawati mong blegek kekugek sadulita. Mel. Monggo Sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampean iku Senopati Darawati ning sampean kudune iso metok iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampean padha karo ana bebasan ora mangan nangkane ning gabul kulute. Halo? Wes saniki sampean nek atur ngajar Bagong mengajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu. Saya nesu bapak. Sing mantani Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut tali wondong goleki teng Garbarusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para bapak? Hah? Piye iki kok ram dadi iki piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Piye? Monggo, ora masalah. Aku arep tak tonyo-tonyonan. Aku arep tak antem-antemen, ora masalah. Aku arep tak ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujude. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek, Bagong membelani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Darawati nyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwun Darawati sudut karo Semar Badranaya dianggap Semar bakal ngembali panguasane para Pandhawa. Ora mungkin itu terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning wasemono sampean lara ati merga Sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampean arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek mentok polo aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati tak wujudane ora masalah. Wah, wis sencake iki tenanan. Kira nek gojek terus mablek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok kewahanan iki aku jelas kalah. Kono Senopati Darawati gak aku meh wong cepete kaya ngene. Nek nganti kono gawa gada wesi kuning, aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas kon aku ajur. Yakin sumpah, wes iki nek aku ora mulih ning Karang Kajompel iso dadi banteng tenan nek kok ya isih ngoyak ya sancaki ya. Wong kene wis mlayu yang ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah, wis mlayu mbok mandeg le ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Wong aku nek mlayu ki sikilku gathok. Pupuku ki gathok dadi pupu. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Weh, Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyan dadi tangisan. Ngopo kok? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rana ketemu Sencaki. Bul Kresna wis netapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta?
mukane ngoyo ning dalan yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan mriki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu dies piur. Modal kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho ora basa. Ngono pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Ngarwaca Kakang Purjo, Mak Sestyaki kan kewangi Siwa Ndarawati. heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya tenan ora. Antasena badhe sik ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora, Tenane. ora. Lah terus kon ngapa e? Lan kene apa? Bapak ngemangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentara. Terus bapak dawuh karo Antasena, "Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu." Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu, Estu napa? tenan. Nek pancen tenan terus pripun? Maju meneh. Kon ngapa? Peduke Pak Sestyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Ngono kuwi jlomplonge aku modar. Kowe kok bengok-bengok iki apa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek muni ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kaserten. Yo, Apa? Pusaka? ora, Daya kaserten apa? Tinatamen dadina menten? ora. Ning kowe aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning awakmu. Manjing nang mriki. Iya, Terus metu ngendi? metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem. Ora, Niki. ora. Napa niki cium ning ngombo. Kita cium ning wis wah jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa tambahan? Yo, Engko kula lara-lara, awak kula melar. ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan, Yo, tenan. wis wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amo Surakarta Jaya Malaya. Enteni kono Setyaki. Wis yo. Ngampet ambegan. Mbak aku tak manjing ning awakmu. Nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Kok. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta. Gong. Wis. Nane, Wis. sampe teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso. masa Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. wah. Gelereng tenan iki.
Ning ya perlu dijajal, kok nek ngapusi ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya mung sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Meme gothok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya kiai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wah, jual. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wes enggak dosa. Berapa ini kena medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Wah, gleleng tenan nambes bumi. Ngampet ambegan niat ingsun nambes bumi. Nggih. Mengarep memburi. Mengarep ana memburi kena. Wah, ya mung peteng kok. Lah ana apa-apa bumi iki mung lemah tok ning kok kaya ambegan iki kaya ora sesep ya. Edan tenan Darata Cina iki ampun tenan iki. Waduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku. Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jane. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak serondol mongko jebol Ais kaya mapiur nang sirah semen tak apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambine. Jedul. Ya. Amo Suramarata, Jayamarata, ayo Kresnewira. Setyaki Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki kowe. Sumbarmu mangwuh-wuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu gada wesi kuning, gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekan ning pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorok tejamu sajae wani tenan karo Setyaki. Setyaki. Kowe nek tak kena tak pringgake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Kowe kira-kira iso ngalahke Setyaki. Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nang ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangan Setyaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Pokoknya ayo. Iki namanya nimbles sirahmu pecah dadi 8 Setyaki.
kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngampah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menawa Bagong saged ngampah Dirgantara, kula aturi mastaosaken menika wonten nginggil menika kula semanggaken nggih. Mabur lagi entas jadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Oh Sambata colke piye colke anak wani orang ngelimpes kok buri colke mabur kaya ngene iso mabur ora mek mabur delok ayo udus ketak kowe Gatot Kaca kok JT men murahan gugu arepe dhewe ayo Sambata kowe mabur iso ambles dulu iso apa-apa aku trampil malah gak sawangan lho iki yo langsung ambles bumi jus edan ora edan iki tenanan piye menggelep meneh aku kuwi nang tak ketoke ndas tok ngene iki lho ayo ngene iki piye ayo endut ayo kowe metu gane kantiku metu ya metu jabak dene kang Sambata untir gulumu pedhot modal kowe lah mentolo tenan to sampean ora mentolo sebab apa kowe wis ngece karo Gatot Kaca kowe ngias karo Gatot Kaca pun mang tugel wis ora masalah wis mang puntir gulu kula ilang ndase ra apa-apa engko tak gatine ndas tolo manisa cilik kae pedhot jangkamu mang pedhot iki mergane batimu wis rasa dadak neman karo Bagong mang pacane mutar batur kurang ajar mati dari tangane Gatot Kaca Kyai Semar aku dhewe kang bakal matur marang Kakang Semar pidana apa sing bakal tak sandhang mergo Bagong ngiwiwi karo Gatot Kaca Bagong ngina karo Gatot Kaca tekaning pati mergo saka tangane Gatot Kaca Siwa Semar aku sing mateni Bagong asem yo keh semute to kene iki Bang edan agene karo wong dirubung semute gila oh alah dekno kaya ngono kok glelenge Raja Matut ana wong pindah mergo dirubung semut kok njur klepat tanpa tali wara rumangsane ayo sapa lagi mumpung isih buka ayo mumpung isih ayo 1000 entuk 3 kena ayo sapa sing kira-kira muksa Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat
Antarja. Gus. Antarja kok Wangsareja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tak anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku mengko wejo. Lus. Jajo-jajo Ya wis mena. apa kowe ndek kekuatan? Sawangen, kowe ora mung iso ambes bumi, aku iso mabur. Delane ora percaya. Endi mabur? Lah iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe aja. Sedelo wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delon. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur iki. Metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iki, Gong. Ha iki piye iki ijek siji. Ora mlebune. Mlebune. Wis rada sauntara kaya mlebune ngene ya. Cah sirahmu mutar kowe. Pansane maye jeneng ngomong. Apa itu? Dimas Antasena, oh Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paring dawuh karo aku, niyate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwa Ndarawati, monggo ora apa-apa. Arep hendak sika karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengenge tak keplak sirahmu. Piye ditantang adine kok ora wani. Iki luwih enom lho. Luwih enom yo men, rasa cerewet. Mundur. Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju. Ngono wae. Ya to, Gong. Heeh. Ya nek panjenengan gendak sing karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena nomor Bagong itu kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Kari wani apa ora? Oh, tante. Gus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet tak. Ketok ora ini pucet kok. Nek aku gelut karo adhiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Lho ya ora ngono. Iki kan masalahmu masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku pengen nyoba Antarja iki menang sapa? Mergo penonton semene iki lho ngono sing ngerti gelut Antasena karo Antarja. Nggih to Derek? Wah, edan malah diomongke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis ngono gak minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwa e. Nesu wae, nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak riyo. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena. Ya malah Kakang Gatotkaca kandhana. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Gatotkaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngopo ya, Don? Lho. Bapakmu iki kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Limas. Wis.
Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh nggih, nggih pun nika mengke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis bagus ngono wae nggih. Wah. Alus iki ya wis bumine. Iki blas rani wara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Oh tak totok lambimu lho. Wis kowe bali yo. Weh, atena ditakokke. Kula isih duwe kewajibane. Apa? Tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Senani bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Kok, tak kira bapakmu ki pancen niate apik. Buktine Noleo pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Serius? Iya. Ngono aku noleh ora ana apa-apa. Noleo sik to, tak culuk matamu lho. Iya iya, iki kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto lho iki. Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kurwelang. sing mingkup niku Payung Tunggul Naga. sing kaya layang. Layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Wis iki wong edan. Nen aku tenan kula niku iso bales ya biasane refill. Reflek nek ro gareng niku iso balas-balasan ngonten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku Wis kuwi sing Jata Cakra. senjata cakra. Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katondo nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndrawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kanjeng Gelunge. Terus Gawanen. oke. Kula gawa nggih. Ya, Mungkin aku alat waton kuwi nyembah ping 3 ora kualat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa kuwi kotor. Namun kok iso basa Indonesia? Reget. Ora makan. Wis kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. Siji, loro, telu wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegedete. Aku somong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sik biasane ciduk. Iki. Piuk ngono. Wes, Gawane ngono nggih. nyun pamen nggih Ndara. Sing hati-hati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono kowe pasrahke bapakmu nggih. Mbak aku nyusul kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh ya. Pamen nggih. Yo.